Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelnya Mbak Iti. Nah teman-teman, iki kita masih di rumah kakung ya. Setelah Mbak Lis pulang. Nah iki simpaturi Salimbrot benora terlalu sepi. Tapi di sana pada ngobrolin entah apa. Koyone do ngomong nih rencana-rencana anu apa sini. Neng perjalanan engko. Yuk kita simak ya. Wah, nantiku makan apa? Doyan ya pedes. Pinter. Ada dikit. Enggak tapi pakai. Kok kalau mie kok enggak doyan? Tapi kalau makan pedes makanan sayuran enggak juga. Pahit masa belajar makan sayur. Pahit banget saja pengen muntah. Oh, kalau makan sayur pahit. Kalau Mbak Yuna suka. Soalnya ada wortel biar matanya biar sehat. Pinter. Ini pakai bajunya Cekesa Salimbrit. Cantik. Coba berdiri, coba berdiri. Tuh Mbak Yuna kalau pakai baju yang seksi-seksi tuh cantik ternyata. Mama ini nunggu kelambi berhasil brush. Kalau Salimbrot memang pandai fashion. Cekesa kan cantik. Juga cicara kak. Iya. Cantik sekali semuanya. Wangi kayak di Marvel. Mesem muntune ompong. Kikis. Tapi kuyan. Lek nek tol barang aja moro-moro buka. Aku go sama aku nek tol kok buka jendela srit. Cuy, kualiti. Kan gone ST kan beda to mobil kong. Buka sunroof apa ke? Sunroof apa ke? Gengkungan munggah. Kan biasanya ning dinding ngono iki kakung. Ala wong teko nang gone Mas Dwi Dewi yo. Heeh. Karo ala Dewi ker budal karo aku barengke yo buka jendela. Rot. Kone Mas Dwi yo. Aku ra kowe kapan to? Kapan? Sing nemburi malah kelet ning aku. Gila nih. Tapi iki nggo kresek lho kong mdene ora toples. Ora. Kan ditutup. Nggo plastik ora mutah. Jelas mutah nek kakung. Soale es pas balik kok Banyuwangi numpak mobil anu to kaya biasa to. Pateni. Asene. Lah ndaler ndi sa dhewe kok. Mutem. Mutem anu. Kudu gades. Mangan godhong gades iki mutah. Dadi koyon. Sing anu mutah kaya godhong gades ya. Yo jajane nek ngendi to kae? Apa apa yang mau jajan nih dong ke atas barang apa itu tuh kong dia paling milih dewe sing Prancisan lo kaya kecimul dah milih dewe lu aku mau mutah alah dasar yang mutahan paling terakhir aku nurun bapak mang mabuan keseso linggo neng ande ku ntar kayak bawa bawang ngalep ngalep gue kresek kembalian timur tamu itu plus yang gede kan kena ditutup. Genggo nek bar gua. Lah opo? Lah Mas Met ki mutah-mutah nek ning kae nggon. Teh dasare balike kabeh ndale rok e. Mendem anu. Rijal yo yo. Balike kae mabur ora jalan opo mangkat e ke? Ning Jawa ke? Ora balike balik. Lah sing mabuk e sapa? Yuna. Oh, Toni. Toni ning mutah-mutah. Wong kae. Padahal lu pangarep. Ya kencok-kencok. Mendem sing ning mburi. Ning supire. Ya nerak sing mburi tenang to. Iya tenang. Tapi nek ning tol tenang kok. Mutah ning nggon pinggir kali. Lah nek ning tol itu balik. Yo ngono dhewe. Lah ngene balik. Kelingan ning Tran, Gunawan teko-teko mamake cerita rojana. Lah mbokne Gunawan warke dune bapakmu. Lah mabur rek. Jangan ngarep lo. Bapak ning seneng ane. Kecak, itu yo seneng. Perut, Gunawan perut. Kok balik kontrak to, Mbak? Lah, ternyata aku ning bandara biyen. Apa iya? Yo. Ternyata aku ning bandara. Yo, alah. Kakung, kakung. Cuy, yo, ngrai ini Mas. Ya apa pamer weteng iki? Katanya warek. Warek. Oh, katanya warek. Bilangnya gimana tadi, Sa?
Duto ya peteng aku warak jadi. Warak kan mau pas mana? Kesal, saya jelentreh nih, saya nganu nerjemah nih. Warak. Gombalannya kayak ditototon, kayak melokan, nduk. Dajal enda ono sing ning gunungan kae. Tase kakung kae wis diadahne urung. Pas kae terus dilumpukne sing apik-apik. Ya digosokne sik. Langsung semuang. Tonton ya, gorengane kabeh. Klambene to tonton. Dajal koyo mudeng dajal. Tone arto toto. Rolis mangkat terus arto-toto nang do arti teliti. Jel. Endi tase? Tasmu kae lho. Kae lho dudonan do kae wis. Bener urung, besar. Karo tase kakung sing karo dienggo salen-salen endalan di toto bisa tak seleksi. Oh, dipilih sing kirone patut. Padahal isih pirang dino wis. Iya kan kok nek wis wayah teko ndoto masak-masak wis lali. Lali gawean kuwi. Terutama iki, pas cilik mesti. Ya Allah, ya Allah. Iya kuwi, andalane nggo ada pempes, nggo ada. Kuwi ketemu ngirimi kae. Ya Allah, ya Allah, nek dusur. Endi setahu aku mau tak beresane ning kok. Abot peran ge. Kuwi gombalane ora sisih nise gombal. Karo sing lemari ndi? Lah. Ya Allah, iki nonton dhewe. Lah foton iki. Tas tak kira gombalan tiba-tiba dolanan. Bukan pengaris itu. Karena dolanan itu tetap. Oh, lagi buangi berarti kato-kato. Oh, penonton. Aduh, dikanti dolanan. Lah iya, gue sandangan wis orang anu. Tiba-tiba jeblok to iki. Ya Allah. Nanti sing kene mobil-mobilane. Iya. Urusan klambi keri Mas, gampang wis. Heeh, engko klambine bajidot ora sedeng. Nek klambine Pak Samsul sedeng. Ya lah lah. Iya anger heeh di. Nek klambine nang lemari. Ki selimut barang iki. Kotak selimut. Iya lar naon tenan iki berarti kakung. Sak lemari. Lah teh anduk ya akeh men lho gawane. Nalem. Bibiran. Oh, enggak apa-apa. Cantik. Lah iki sing pakai baju karo bawa to, Mas. Iki maling. Lah, saya ora bingung sempak ngono kok kowe sempak kembae. Oh iya. Pak gerem mbok bocok singkil. Kepoyo, kepoyo ita. Ya Allah, ya Rabbi. Tani marah itu diguyan tenan-tenan. Aduh. Enteng ini ngopo lo guyu iki. Ora maksud dhek sing diguyu. Udeng Pilih apa? Kakung sing kae su apa-apa sak mbok, wong kene barang lingkungan do anu enek sing kae iki anu. Don kakut ngenten. Dek kuwi piye carane asline mending dokok njaba wae kae. Soale engko nek pas menduk jenuh dek iso dolanan.
Iya, jodoh ini. Dumbah sih, ini bane. Bane mobil dumbah sih ini loh. Kuih yang jeblok kuih, kuih loh. Ndelok, ndelok. Jeblok apa rak? Nah, ndelok. Wih, kan jeblok toh. Nah, wih loh. Ya, sesok dumbah sih yang nganu nih, bane. Di penting nih. Dolanan nih. Remote dele ning tas teng-teng. Anune dele ning tak kira gombalan lho mu. Gur piro iki mbakno? Pirang setel lho. Tak etoni kudune katok sing anu wis. Iya. Kakung nek arep mangkat kudune nggo katok ngono kuwi. Ya iya maksud arep sarungan. Berarti harus dirubah kong sing sampean toto kong. Telu, diganti dolanan. Telu ganti. Sing ning dalan piro ngono? Iya lho dolanan iku. Engko dianu kok ne plastik. Engko nek sak ayah-ayah medhok dienggo dolanan. Neng tol, apa neng rest area, ngono. Tol kita jalanan sarapan. Boleh di, gue malah. Atau katanya berlurut deh. Permen apa? Kau yang neok kata ireng-ireng ke?